Samapta gumelar kemlak loncat sakjroning kekayonan nggih wis. Kakang mantelung mangulon uga mantelung mangalon nggih kanthi sangka katiup dening samirana kang gemraket wis. Wah. Ombak. Lah. Ya iki kang wujudipun petak gegelan lan uga girsing wis. Lompat sakjroning tapak kapuntren nggih pop. Hop, wah, hop, bulan, kang karo wujud petak, kaparing asma ya iki kang sabya hanoman kang sadhake. Pancolot ngiwa pancolot nengken katon kesit. Wih, lah, hop. Nah, wis sapa pawokan kang mantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning samirana kanton lan uga kanton ora nggih wis kae sajake kang bakal dadi pemalang ningsung lan uga bakal anggoyak-ngoyak ana sakjroning kraton wis hop anggota kae jebul anggota oh bakal tak oyak-oyak iki wah oh wes ya iki Sopo yen pancen kowe darbe watak satriya Mandara tutut ana salah jroning lalayonku nggih reso anggota mandeg kok dhisik aja sira tak tutupi kalor bali mangetan dari mangidul kowe keparat banget iya wih coba pas tak mandeg kok iki lho anggota kang bakal tanding kowe iya hop lah hop nah weh anggota wae lemu daging to iki not anggota wae lemu kena dicari-cari gas saya suwe saya gemboy anggota coba mantan lagi ngalengko bati rodo bakal tak dadek alun-alun bakal tak dadek awu geni oh kaya iki yen pancen kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewiku kowe sira bakal boyong dewi sita kan boyong wali hop bos hop yuk hop yuk lah ya hop loh hop katon jengkilak pensolatan rasa jerone taman kapuntren keng opo kek anoman aja sira kewanen weh mandek kok dhisik kok lho oh blah
yuk yuk hop he la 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 hop ya la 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 hop he hop hop Rice aku rice grafise wastaka sadelo maneh bapane wastaka yang kaget aduh rika beton napa bungkus petak aniku isin apa Rice aku rice gramise wastaka sadelo maneh bapane wastaka nyok kaget aduh rika beton apa bungkus petak iku isin apa Yang aku kurang budal ngalih saka kene. Kae sajake anggota wis nututi aku tak rodok golek papan sing ombo. Hei, dok anggota, aja keplinti kowe. Rene karo lampangane ombo, Dok. Nek ning panggung iki paling teblok loro. Yo, coba maju tutut ana layu kuwi iki, Dok. Anu man kowe aja kaget sesumbar kowe man. Kowe apa wis jamu to pan awakmu kuru ngene iki piye to pan kowe? Wes turu ning aku ki wanti karo kowe dok yo. Maju kene. Wah anjing nglawan aku keparat tenan kowe. Yo. Wus. Yo dok, kowe ndang medhok dok. Suwi. Lak legi dok. Wes. Weh, man kok. Mun anggota ora bakal sirih, anggota ora bakal mlayu yen mung ngadepi kowe man padha rene yo. Ki lho anggota sira papan golek papan nombo tak tututi nggon sing ombo. Weh, wus. Kae kok ana kobongan gedhe kae piye to sus? Weh, si kratone ndoroku bakal diobong amopan weh. Man bangsat keparat kowe. Lho. Weh, anomane dikene marane? Neng mburi. Wah. Weh, aku ora mlayu doy iki lho, Dok. Bakal tak lukani dening pecah ludiraku karo kowe. Tak labui. Weh. Rindu mabur mangawar rehat tengarane acure tetak kadya putula ora praciting turangga esti rakata eka dojo lalayu dewa lawale gosok wes lolo weh
tantem kiwa kowe endomu ngiwa. Kowe tantem nengen endomu nengen kowe. Ora kena. Oh kosong. Yen kono kowe tak cekel ora bakal mlayu kok. Kowe gedhe dhuwur ning ala tak cekel tangan kiwa wae kowe ora bisa mlayu. Kowe rong jamu ya, Dok. Ora jamu mana. Neng mburi ana apa ki Mang Dok? Iya. Hus up. Lah, ora apa-apa. Oh, sompiar dening aku mati hop lah. Ya. Hop. Dok, kowe kok mentolan nyekel aku awakku cilik lho, Dok. Kowe maniku karo cah cilik kowe. Coba yang lanten kowe iso usul takon tanganku. Biar pancen kowe sekti namborok kowe. Nah, ora iso. Kowe ndak bisa. Oh, yen kaya ngono iki tambah lono, Dok. Pati pecah jeneng pecah siramu. Woi, hus lah. Hop. Aini, yo monggo lho ni. Dadi kowe sing sedia. Apa iki? Hus. Iki bocah cilik longger. Renyek iku. Wes. Hop. Oh, iya iki lho. Yen kaya ngono iki lho, mati dening aku katiasanmu habis.